Nih ya teman-teman ya, aku lagi nyuapin burung pipit. Ini suamiku kemarin nemuin dia di tempat kerjaan ya. Yang satunya ini udah mati teman-teman. Yang satunya itu dimakan kucing ya. Terus yang satu ini suamiku kasihan ya. Terus dia bawa pulang. Dikasih pur dia nggak mau ya, dikasih tepung gitu, adonan tepung dia nggak mau. Terus dikasih ini teman-teman, apa namanya, dikasih beras direndam sama air dia mau teman-teman. Ini kameranya kayaknya agak blur ya. Ini namanya empret kaci ya teman-teman ya. Kasihan nih. Jadi aku suapin. Lapar sekali. Udah belum? Nah dia lagi ini ya, kayak mengunyah gitu ya teman-teman ya. Ini masih kecil. Kita sering sekali ya menemukan baby bird kayak gini ya. Kita banyak menemukan burung-burung gitu teman-teman yang terjatuh di jalan gitu kan. Kadang-kadang itu di jalan aspal belakangnya ada truk gitu teman-teman. Takutnya nanti kelindas ya. Kita bawa pulang tuh, suamiku udah pulang. Burungnya aku lagi suapin. Kita suapin burungnya. Prit ngeleh paling. Wes sehat. Wes lah, aku wis jawab maaf. Jawab maaf mau prit lah apa apa. Wes tak jawab wes. Le tak jawab wes malah sama rak krung. Ya. Wes mare. Ora ora dikek yo mbih. Kuwi kan kan kayak banyu to, Mas. Lendi banyune rak. Tambahi ne ra ono to. Terus kayak banyu neh ngono. Terus sampai ke ini. Sampai banyune. Ki. Ngidine nek ki. Ki ngombene cukup ke banyune siti. Kita tas ke ngono. Yo. Iki direndem meneh ki kurang ki. Ya lu diko ya. Diko kan. Engko. Nah, iki berasnya wis mantek. Ini nek iki tepat ngono ki kuwi karo beras merah langsung. Kasih minum. Apa? Telai. Burung ana telai ngene. Lah. Kok warnane pirang ngene ya? Wis ado sehat ki mau mekro. Mekro. Burunge digrup ngono kok ya. Toyo kaya. Tapi iki wis ngulune kan wis rapet dene. Manuk apa pitik ulune rapet ngono ki dene wis mulai keras. Kok? Wong ulune digrup. Pinter. Digojeki wegah karepe Pak Nangkring ngene. Emang. Sampeyan ngerti, Bu? Dhe'e paling nganu ra wegah nek di koyo katuranggan. Iyalah, katuranggan sri tumpuk. Kadang aku nang isih ngumpul. Jarine nganu kok seminggu meneh. Seminggu to berarti. Spray mancing. Aku melu. Kalung melu. Melu lah aku. Aku pak ngapak pak nyaduk kok. Gebleki. Sinang taman ngecek sinang. Aku sin pak nyaduk. Allah.
kok saling yang gini tuh. Pak Soteng sangu. Yang jarane Pak gawe ke. Kan mati ya lho, mati hiji ya lho. Endi? Mbersihkan. Kok iso mati ra? Jarane Pak gawe ke minum lidah buaya. Iki. Saiki gawe bakwan sik ra, aku engko Pak Adus. Bar iki lek gawe lidah buaya. Ya. Meh minum. Minum. Mutuk kutuk kutuk nagi no kino kine tenya. Intermen. Cek lah. Cek paman. Ya. Ini lah buka. Apa Pak Mimi? Mimi. Iki wis warek ngene iki apa Mas kok cicit-cicit. Iki manuke. Kok cicit-cicit. Aku nyuapi niki manuke sing nang mburi mari kabeh njaluk disuapi. Ben katole turu. Bariki ngakumi beras meneh gitu. Tapi tidak gelem mabur. Gawe esek, gawe mendoan engko. Gawe esek. Tak kira mangan tak. Apa aku ngantuk eh ngol terus gilok terus tangi. Mau beli apa? Telepon apa? Apa-apa nih? Telepon apa? Yo telepon kok ngopo? Buka lah. Buka. Rame laporan. Ngeyel itu. Lah nang HP ra ono laporane kok ngeyel. HP-mu buah wae kono. Jol, sing murah. Nego temen. Oh, ditelepon ben pindho ki Pak diangkat bering padha. Mung kuwi HP-ne tak cas ning pawon, aku nyalake kipas ning gone kamar. Wong yo ping sing ngowoh. Ora ana tak selen. Ngowoh tur ngorok. Wis. Wis. Ya. Ya ya. Mati lho nek. Kan gua mangan. Pasukane demelbu. Tapi telur gede-gede kuwi wis mari ra iki sik lene. Ini kok tidak itu lutut gudang dan mari tambah mari banyak. Yang tengah itu lama. Yang pinggir ki wedok. Mungkin loro ki wedok. Silakan begini. Lah saya masuk ke lah sendok sih, lah sangkrem sih. Lah sing bangkok eh. Ya, wes ndok. Berarti wis loro. Loro. Kayak dipasangane iki. Lah totale ndok wis pira tak goreng ya loro. Mulane kan 8. 8 tambah loro. Berarti 8 meneh, ya mung ketambahan loro. Nek turu kok. Wes wae.
ditule kok wis nyemamper.